Halo Bon. Woi, Piye kabare? jamin apik lek. Karuan apik. Sepurane yo iki jarang upload film soalnya denane kan ono kegiatan pandangan itu PPP Pemuda Bumi Palu. Betul. Awak dhewe kabeh iki turut serta melu. Iki film wis seminggu ini ada di daerah lah dan lagi wis pokoknya ditonton, di subscribe kotak cilik lho, diklik langsung loncengnya diklik dan awak di upload sampai akhir. Waduh, semangat. Orang mau sih sambut. Mau Ala Yus, sembarang loh. ya wes kene ae. Gantoki. Pergawe tenanan, bayaran dolanan. Awak. Ngene iki anak bojak makane opo? Pengusaha Bu mafia. Ora disiplin karo blas, ora disiplin karo Indonesia. Fucking shit. What the fuck? Oh, Drum! Ora ora wong liwat tapi madak-madak sadar lu. I'm really sorry man. I feel sick. Oh, walah, Bon. I'm sorry to hear that. Ono apa? Lagi loro pikir perkara kerjaan, Bon. Lah ono apa? Asline ono apa karo kerjane iku? Ora ro gaji telat tapi ngrasakno iku. Ya sik sabar ae, Bon. Mangkane mulai saiki dicicil nabung, nggo buka usaha. Buka usaha apa? Ngaku ora apa-apa iso gawe kopi tok iku. Lah kuwi. Ya kuwi ku asetem. Secara kan ki nak kafe, buka kafe, ki iso musik, iso bunga acara live nang kafemu. Gathuk, Bon. Oke, siap. Lah iya mangkane iku. Wis tak jables sik aku. Kok Bener omongane Chandra. Wong urip kudu mengambil resiko. Dasare urip resiko bener. Gandul. Piye. Pak. Piye, Pak? Iki kondi. Hah? Kondi. Dolanan ya, Pak. Rokokan sih lho. Kan orang kopi tak aku. Kopi-kopi topo karo rokok aja. Karena kopi. Raden rokok aku, Pak, saya. Piye, sesuk sido terus moro makro. Wah, apa marung-marung? Janjian le, buat jam bergawe ngono kok. Mergo apa? Bisnis. Ya, bisnis wae kok tenan. Yo. Tenan wae iku. Awak dhewe bisnis tapi menghasilkan lu. Yo, mergo apa mesti Jaga turun kono. tenan ta ora kowe iku. Embok iku dikandani ojo kolot le. Iku Iya. penting bayaran. Kejare kan apa nyelek duit aku ya aku ora duit terus terang yo dino-dino iki. Tapi nek sesuk tetep ono. Tapi positif ya iku. Positif lah tak bayari sisan kowe. Mangan rokok cukup. Tetep lah, Pak. Kudune sakmono le. Awas kapan kowe bodoni iso. Ji, ora ono kopi no? Aku dhewe lagi bareng ngarit tekeki kopi mbakku lho ora gelem segere ra umum. Ayo, Cek. Tak turu aku. Engko sore aku ga yo. Marani pacarku le. Turu rene mampir turu hotel ta apa? Yo sih turu. Nggak tak gugah. Tenan menggugah tenan ta ora. Yo sawe tak turu sawe yo. Ga tenan lho. Mas. Ga. Au, kafe. Bocah rene motor turu tok. Glimbang-glimbung.
Ora ngerti aku ganggu suripe. Loh, Des, ngopo? Memang gue bukannya pacaran. Ayo bareng aku lah wis. Kok pacarmu ngabari? WA atau apa? Ya wis dalu soalnya. Wis ra kedalan malah. Gue saiki kerja ning di Aku mau buka usaha bengkel cilik-cilikan di rumah. Hasilnya setelah tapi ya lumayan. Oh, mas aku biyen sekolah kue nakal. Kok saiki iso bengkel bareng? Wong setiap waktu bisa berubah, Des. Sego peceli wajaran, ketiwas kesel tulung bayaran. Awak apes Ibon. Wah, bergendaan cah. Lejene ndi? Pacaran sudah hampir tahun, pecil Ayo, bos lali, bos. Setuwa biasa pikun. Ibon, aku sila duit temono. Ora ngrasakno lagi paceklek tapi nandur pari tukule luntas. Nandur jeruk tukule tewel. Ayo wis nang ngono. Anyilai jari wae. Ndame buka apa, Bos? Tanggo metu karo distrik sesuk. Lah adalah. Bos tak kandhani. Mencintai wanita itu aja 100%. Cukup 50% wae. Kowe iku mlepok tok lah 50% iku. Lah iya, mencintai 50% wae. Iki mencintai 100% hubungan merasehat. 50% niku nggo dulurem karo wong tuanem. Ngono lho. Wapuki. Yo bener kowe, Bon. Ya iya mergawe sing genal ya. Iku nek rabi. Tanggung jawab nomor 1, cinta nomor 2. Kowe amen dolanan nomor tok wae. Walah iya, Bon. Ya yo tok wae. Gujur banyu tandun ya malah. Kok aku ngene iki lho, di anak di bojo, jarang ngantem, Bos. Ya wis aku tak balik sik aku. Mau, Gandul. Siapa? Bocah ora ditotok kromo. Lah piye? Tok diomongi menang ae. Gandul. Piye, Bang? Kuwi aku yo terus sawangane kok bentuk nomor cah. Nomor apa? Nomere Dedek Tembem kuwi iya. Singo. Ora iki lho, Bon, bar goncengno kancaku sekolah iki lho. Wah, iki positif untuk bagian. Kosek lah kowe. Pikir-pikir sik, Bon. Statusnya bocah ya urung putus karo tulup jengklong bose. Bose sing bathuke kok bali iku. Iya, tapi bocah tak takoki hubungane sik putus nyambung iki lho bocah. Aku iku gumun karo cah saiki cah. Wedokane wae ayu-ayu, sing lanang rupane kok peluruan. Ngene iku kerjane bener mono wajar. Kerjane wae dolanan nomor kok. Lah ngono tukang rias ora sugih piye ngriasi monyet-monyet. Batinku aku ape ngomong ngono malah mbok disiki kok. Gak sopan, Kewan yo, setan. barutan. Wis. Mas aku percaya ora dengan pergawean. Pergaweane dolanan togel ngono destri aku gelem. Paling aku darani dekne nembake pas bocah nganggo kacamata jarang. Kowe iku ono-ono ae. Lah piye colek bar subuh? Wis. Aku tak pengajian sik. Iku ono-ono pengajian to, Dik. Wis tok kragen, Jus. Wis tak balik sik aku yo. Salah sana untuk kene uluku nglawang. Nggak mulai sisan Jus, bentar Jus. Ngayal sik cah. Oh, batang iki depresi tok isine. Biasa kehidupan kok.
Blendok. Moro pasar tuh kendi. Kayak kondi. Moro kongsi tuku iwak. Awak. Isu-isu bongkar bali. Balele. Malam Jumat ngubung menyan. Ngelapi sepeda ora wayahan. Warnadi dodol terkuku. Karek aku. Moro alas karo wewe. Yo aja karek kowe. Ben, lambem kebintul kabeh kenapa? Lah napa no? Kok abu berkutub tawon ta apa? Tua apa iye? Ci. Kowe jare bertemu geraji mesin ya? Jare sapa kowe iku? Lah iku padam jarem kabeh. Ya bringosem tebas gini. Bringos kowe bertak bongkoki. Engko dro resik kabeh. Tak dol ning bakul ndok poyo. Ci. Duduk ta. Ausile mo. Ngrasakno, Bos. Mesti ki buku gendaan yo le. Ngaku selera saurusi, sesuk malah aku murgune mangrove. Apa marono? Golek iwak blungso ta kura-kura marono iki. Aku kena proyek ning kono. Kuwi karek batur aku tok. Wis ora takon apa-apa. Wis tak bayari. Kurang piyene lah aku karep kowe cocok ta. Ci, ora didana, Ci. Slek gampang. Salah ngono wae kok. Ya wis, Ci. Ambil isi, Ci. Awak aku iki kudu ra penak kabeh, Ci. Ambil isi yuk. Oke. Gandul. Oke. Gandul. Kuk. Des, dayangmu sing kaya pelem basah iku nak ngerti piye? Alah, dene gak serius karo aku, dene gak iso berubah. Aja ngono ah. Wis nggae keputusan dhewe apa durung? Ya durung, bisa tak gantung. Wong percaya ya, nangisan. Aja ngono ah. Ngono-ngono lah mantan pacarmu. Alah, gak usah dibahas. Gulu-gulu. Iya, piye? Iku biasa wae gene, rasa gumun. Ngomam yo kene dhewe gumun. Ya asale Bon. Aku bedino entuk omah terus ngono. Dino karo gambarem ngono. Kadang aku ngene iki yo bingung, Pun. Bingung kok ana apa? Yen kula lahiran ning ndi atau tidak? Untuk rumah sakit le Bon. Kowe piye le tupape sisan malah. Tak kira lahiran ning dhuwur kangkung, Pun, dirubung semut sing ngene iku. Soale apa? Pacarmu ayu. Tupai rupamu gedebokan. Kowe iku ono-ono ae. Ayo rono. HP mentokno se, HP ibu pelem ta apa? Lah iki ono ngene. Geger merah karo karuan. Ayo. Ayo. Tuhan kembalikan senyumku seperti dulu yang sedia kala temanku saat ku bersamanya. Andaikan bisa
putuskan, harusnya kau jadi milikku, bukan jadi miliknya.